opo nek apik iki. Seniman sengatkan seniwati lanjut ngumpul sake yo sosok agung juragane Semar Mulya. Nggih, monggo. Oke. Yo. Setianing kelakon ana yang ngono tapi ing siang ratri arek kudu apa bindeng mungkin dadi apikmu kok nih. Iya. Ayo. Iki bindeng aku atok lho. Wong ya aku ngerti nek iki lelah kok ya. Iya iya ta. Mbok cek begadang terus. Kowe kok engko gawe wong aku wae kok. Ha udel yo reng. Niki pripun Mas Bogel kejelasane? Yo nek gelem sowan karo Pak. Wis pundi to? Linggae wonten pundi niki Pak? Marno gepeng pawe iki gak ngerti Pak Marno gepeng. Ngerti tapi linggae nang endi? Goleki cayu. Heeh, goleki siji-siji pokoke angger sing berkumis. Pindah. Wo. Oh, berarti wis dititipne Wardo yo mau. Ayo, tanggung jawabmu. Pak Deku gepeng. Oh, ya. Berarti ra sido iki. Terus ke, dintekke, kowe iki kok ya nepsa papa. Senenge banget ora bisa kumpul. Ngono e ya ngono. Kayak suwok mas ya. Ngomong loro kok diting MC ini cah kecet kok ini jenengi kontal kantil loh mas siapa? Iki wong loro iki kontal kantil biye kontal kantil
Apa mau gue telur tolnya apa? Ngomong sing banter. Lah ya, sing kono kontal kene kantil. Iki besti to, Mas. Lah nek besti iki kontal kantil terus. Iki bolak-balik ngene yo. Ya jara-jaramu bel-bel. Kowe iki aja koyo ngono iki. Sing sarunge kuwi. Coba durune. Lah iki lho, iki bestiku to. Aku iki karo bestiku iki kontal kantil. Lah. Wis. Miko jadi patani, Mas. Tak banterke, ndang baleni neh. Baleni. Nah, awake dhewe iki kan trio, Mas. Lah yo aku karo Tari iki kan biyen kan yo wong loro to, Mas. Ya meteng bareng yo ane, Ben. Yo, jenengan yo ngerti to. Jek sekolah kabeh yo ane. Lho. Wong sekolah kudu meteng kabeh. Iku saking payune ngono kuwi. Lah yo. Kono sapa? Kene iki awake dhewe iki anu jenenge besti iki yo kontal kantil. Ah yo, durutne. Durutne ya. Soteng Mas. Wes, tak antarke kowe. Ya. Aduh, pateni. Lah, senengane kan awake dhewe nek besti kan kintil to. Nah, ini ki kontal. Kantil. Wis anu lho. Aku cilik, Mas. Pengen ketini. Kowe kene. Kowe durut iki. Kita tuh besti trio, ya toh. Kontal kantil. Kuntul, kuntul. Kuntul bamu disko kuwi. Aku mau ya cetak. Doone lo. Kabeh kuwi gumantung pikirane. Nek pikirane iki rada kotor, ngeres ya kaya awakmu. Nah, apa boleh baleni sih. Bar barang. Baleni kontal. Kantil. Kuntul. Nek awakmu ning kene coba. Ayo jam. Kontal. Kantil. Kowe iki sing malah. Gila ini sesuai. Sama, maka. Ayo kontal, bekan dile. Apa pile tapi jangan sok-sok jangan mepet-mepet. Tes lulus Sanarjo wong ayu wong loro. Thank you.
Yeah.
Jompo Haji Romo. Monggo. Selamat tok Pak Haji. Gondrong bergoyang bersama dengan Mas Triharto. Oh,
Gedut spesial kagem Mas Warji Gondrong, monggo mriki. Hey. Ayo ndrong Mas Gondrong. Monggo Mas Gondrong. Blak gedut kantor sarengan kadang-kadang jelas nek. Hey. Ayo Warso. Kene karo ditari. Bye.
udun nyambi udun kebun kaya pedun mantuk-mantuk ngarah suarane
mengke sekedap Pak De wonten dawuh. Ayo kanthi kayengke jelas nada campur sarine bahkan celo pimpinane dipukel MC ini DP putih di kasur ia diam merayap datang seorang bukel hak lalu spesial keluarga besar Bogor. Monggo Mas, Mas Gondrong. Mas Yono. Mama Midi. Oke, Kakak Midi ngersake Gugu Kasmoro. Yeah.
Bani. Kok bakal. Ojo salah dudut, Dek. Niki bablasen opo niki? Mas Bani. Lora Asmoro. Gubuk Asmoro. Sasampun gubuk Asmoro wonten telon kumuning. Sekali-sekali tro. Bojomu sesok tak silih.